Al-Falah, tapi ingkang kagungan Ma'hadil Falah menika panjenengan sedaya. Dados ingkang berkewajiban mengkelola, menghidupkan, mensiarkan, mengisi Al-Falah nggih panjenengan menika. Dados hidup dan matinya Al-Falah seolah-olah berada di tangan panjenengan menika. Menawi panjenengan tasih kersa mengirimkan putra-putra, baik putra panjenengan piyambak utawi putra rencang-rencang panjenengan, tanggi-tanggi panjenengan, insyaallah Al-Falah masih bisa bertahan dengan baik. Tetapi menawi panjenengan sampun boten kersa, otomatis Al-Falah akan surut. Nah, dengan demikian langsung atau tidak langsung tanggung jawab panjenengan terhadap Al-Falah itu sedemikian rupa. Lan hakikatipun boten namung Al-Falah, semua pondok pesantren itu adalah milik kita sedaya, milik kita semua. Dan keberadaan pondok pesantren sudah merupakan hal yang nyata, yang tidak terbantahkan sama sekali, merupakan benteng hayatul Islam wal muslimin fi Indonesia. Keranten Indonesia memiliki ribuan, puluhan ribu pondok pesantren yang tersebar di seantero Indonesia, maka Indonesia menjadi negara yang aman, tentram, kondusif. Padahal Indonesia jauh dari pusat Islam itu sendiri. Lajeng kita bandingaken kalian keadaan wonten daerah Teluk, daerah Timur Tengah ingkang sakmangkin kados mekaten situasi ini, selalu berebut kekuasaan, berebut pengaruh, saling membunuh, saling perang. Indonesia mboten, Indonesia tentram, aman. Sebabipun menapa? Keranten di Indonesia itu banyak sekali pondok-pondok pesantren, dan pada umumnya masih dipimpin oleh para kiai, yang kiai itu memiliki satu akidah yang sama dengan satu sama lain. Akidah kiai di sini dengan kiai di sana sama. Itu sebabnya. Sementara di daerah Teluk tidak ada pondok pesantren seperti di Indonesia. Kalau toh ada, minim sekali. Padahal ulamanya adalah dorohim, macan-macan ulama wonten riko. Ulama Timur Tengah pada umumnya begitu hafal ribuan hadis, apal Bukhari, apal Muslim. Dan di Indonesia kiai-kiainya terus terang saja, kalau dibandingkan dengan kiai di sana, mestinya ringnya itu ring yang di bawah. Tapi alhamdulillah, barokah suatu keyakinan ingkang menebal yang diwarisi dari guru-gurunya, dari kiai anu, dari maha kiai sak terusnya sampai kepada aulia itis'ah, wali songo. Barokah menikolah pondok-pondok pesantren Indonesia ketawis sangat manfaatipun, ketawis sangat faidahipun lan hikmahipun. Mila sae menika sasampunipun kita sadar bahwa pondok pesantren sangat penting untuk keamanan Indonesia, untuk stabilitas Indonesia, untuk kondusivitas Indonesia. Kula panjenengan kedah berjuang bagaimana pondok pesantren ini bisa berkelanjutan. Namun kita ugi sadar pengaruh macam-macam akidah, pengaruh macam-macam faham
dan keyakinan dari luar, bahkan dari dalam negeri sendiri, bahkan melalui organisasi dunia ingkang kiat untuk disebarkan di Indonesia, untuk merubah akidah yang selama ini dikenal di Indonesia seperti akidah utai faham ahli sunnah wal jamaah, itu sangat hebat, sangat hebat. Mila saya menika nyuwun sewu, kula panjenengan kedah waspada dalam masalah seperti ini. Jangan sekali-kali bergeser keyakinan kita, sampun ngantos bergeser faham kita uti akidah kita. Gampilanipun kita jangan sampai meninggalkan pondok pesantren, jangan sampai merelakan pondok pesantren di Indonesia itu lenyap begitu saja atau luntur karena pengaruh-pengaruh yang negatif, yang tidak baik. Para hadirin ingkang kula mulyakaken, kiai saben dinten seolah-olah berkurang satu demi satu, namun kita tetap wajib ikhtiar sebisa-bisanya bagaimana kita masih bisa mencetak kiai-kiai sebagai pengganti daripada beliau-beliau yang mangkat hampir setiap hari itu. Dengan apa? Ya ini, dengan memasukkan anak-anak kita wonten pondok-pondok pesantren, kita pasrahkan datang kiai pengasuh pondok pesantren dengan harapan mereka-mereka nanti sepulangnya dari pondok itu bisa menjadi lare kang ilmiah amaliyah, amaliyah ilmiah. Syukur bagi mangke mantukipun sange pondok saged nerasaken perjuanganipun para kiai ingkang semakin hari semakin berkurang kala wau menika. Sebab betapapun sulitnya ikhtiar kita sekecil apapun boten badhe sia-sia, tidak akan hilang begitu saja dan pasti mendapat catatan dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan nyuwun sewu para bapak, kita ngelebetaken anak-anak kita wonten pondok pesantren, kita kedah niat dengan niat yang sebaik-baiknya, kita matur langsung kalian Allah Subhanahu wa taala, Gusti kula ngelebetaken anak kula wonten pondok pesantren, panjenengan bikak manahipun, panjenengan paringi ilmu ingkang manfaat, amal ingkang sae, panjenengan paringi takwa lan istiqomah supados mangke sak mantukipun saking pondok menika saged dados tiang-tiang ingkang ilmiah amaliyah, amaliyah ilmiah, lan menika sekaligus merupakan ini amal kula dateng panjenengan. Lho panjenengan niati ngaten niku, niki penting. Jangan tanpa niat kita meletakkan anak di dalam pondok pesantren. Dados panjenengan kedah sadar bahwa meletakkan putra wonten pondok pesantren pada hakikatnya dilihat dari segi pahala lan ganjaran utai walesipun Gusti Allah Subhanahu wa taala menika sangat ageng, sangat ageng. Pahala itu akan menyamai pahalanya orang yang jihad li'ala'i kalimatillah. Sebab sampun nyoto sangat pertahanan Islam yang berbentuk pondok pesantren tidak bisa terbantahkan lagi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini contoh mawon pinten-pinten kejadian wonten Indonesia yang menjadi aman, menjadi pulih kembali tertib keranten dukungan-dukungan pondok pesantren. Milo wiwit rumiyin ngantos sak mangkin boten wonten tiyang ingkang mencurigai pondok pesantren kecuali mereka yang tidak mengenal pondok pesantren sama sekali. Setengah mengenal saja insya Allah cukup, mereka yakin bahwa pondok pesantren itu adalah tempat yang aman. Aman untuk orang di luar pondok, aman untuk orang yang berada di dalam pondok, aman untuk pemerintah. Sehingga pemerintah misalipun kados sak mangkin usum teroris, insya Allah mboten badhe cemburu lan curiga kalian pondok pesantren. Karena apa? Percaya dengan kiai yang mengasuh pondok pesantren. Umumnya adalah kiai yang tangguh, yang memiliki akidah utai faham ahli sunnah wal jamaah.
Menapa malih kathahipun kiai wonten Indonesia adalah kiai yang tidak begitu gila terhadap politik, tetapi sedang-sedang kalau masuk di dalam partai politik misalnya pun tidak pernah ngoyo, apalagi untuk menteror negara, untuk menjadi teroris. Kados sak mangkin wonten dunia niki lagi digegeraken, digemparaken, termasuk Indonesia jane dening ISIS, tapi pondok pesantren sama sekali tidak terpengaruh oleh itu. Sebab ajaran pondok pesantren dari awal itu sudah mengatakan bahwa teror itu tidak benar, teror itu tidak baik. Mulai dari anak-anak itu mesti mempelajari kitab nahwu, kitab alfiyah, nadimal bughatu wala tasa'ata mandami wal baghyu marta'u mubtaghihi wahimu. Setiap orang yang menjadi teroris itu akan menyesal, tetapi terlambat. Wala tasa'ata mandami, bukan waktunya, istilahnya nadam, bukan waktunya nyesel. Wal baghyu marta'u mubtahi wahimu, memang memberontak menjadi teror itu lapangannya atau bahasanya ladangnya adalah ladang yang sangat gersang. Nah ini pelajaran di dalam pondok pesantren, di dalam kitab nahwu begitu. Wala tasa'ata mandami wal baghyu marta'u mubtaghihi wahimu. Mila saya menika pemerintah sama sekali tidak pernah mencurigai pondok pesantren wonten pundi-pundi panggenan. Bahkan kula sering wonten griya, wonten pelosok niki pas wonten acara-acara ngeten niki wonten pejabat kula matur, sekarang kalau ada orang mengatakan Indonesia itu kok aman, sebabnya apa? Jawabnya adalah karena Indonesia itu kerjasama antara umaro dan ulama, zu'ama itu sangat baik, sangat cantik istilahnya. Tidak ada istilahnya saling menghina, saling merendahkan, tapi muawanah, ta'awun secara baik dan benar. Inilah sebabnya maka Indonesia itu menjadi aman. Lah kita di dalam pondok pesantren yang mengajarkan ngaji kepada para santri-santri, mengadakan madrasah untuk santri-santri, itu butuh situasi aman. Oleh karena itulah kita jaga juga kondusivitas di dalam Indonesia ini, di daerah kita ini. Nek mboten kau ngaji, sakniki contone Yaman. Yaman ini berbondong-bondong anak-anak kita ke sana. Tapi dilalah sak mangken teng mriku niku mboten aman. Pun mboten aman, perang. Kadek perang ki ya ruwet. Ruwete pripun? Jane musuh sing ndi ngaten niki goleki musuh niku kakengelan. Padha Islame. Hanya pahamnya kadang-kadang beda. Iki sing Husi, iki sing Saudi dan lain sebagainya. Ini yang pemerintah, ini yang pemberontak. Membedakan itu sudah sangat sulit. Napa malih tenggene Suriah. Suriah niku Masya Allah sangat luar biasa situasi ini. Baghdad bendino lek enek bom. Bom niku mboten bom sing istilahnya rendah daya ledake, tapi bom sing daya ledake niku tinggi. Sekali dor ngeten niki saged tiyang 700 pecah. Itu negara Islam. Kuwi negarane wali Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jinani menjadi seperti itu. Pun Mesir niku dereng kondusif saestu. Mesir, Libya napa malih pun. Walhasil teng riko niku situasi goncang sekali. Indonesia alhamdulillah aman. Sebabnya apa? Fungsi, jasa, kekuatan dari para kiai-kiai ahli sunnah wal jamaah teng Indonesia sangat dominan, sangat dominan. Nopo-nopo dijak rembukan kiai, nyuwun preso datang kiai. Ini akibatnya apa? Ya,
akibatnya Indonesia menjadi aman. Kok upamane kiai gak kangge, wallahu a'lam bishawab. Mila saya menika para rawuh ingkang kula mulyakaken, panjenengan kedah sadar panjenengan nyala putra wonten pondok pesantren dengan niat mempertahankan Islam wal muslimin, mempertahankan izil Islam wal muslimin. Ben wong Islam iki istilahnya diiktibar, diwongke, dianggap enek. Mboten dianggap mboten wonten, tapi dianggap enek. Panjenengan kedah sadar untuk memasukkan putra-putra panjenengan wonten pondok pesantren. Nah, sak mangkin menawi panjenengan, wah aku ki cita-citane anak iki iso umum, iso agama. Loh, itu tidak akan terhalang karena panjenengan nyala putra panjenengan wonten pondok pesantren. Alhamdulillah kula kinten nek sak mangkin iki pundi-pundi pondok pun ngertos ngaten niku, kebutuhan ngaten niku pun paham. Mila saya menika di samping putra panjenengan mangke kados kula aturaken ngaos, balah, ngapalaken dan lain sebagainya, umumipun tetap terjamin. Mboten badhe lajeng mboten umum kados pundi. Lah niku mboten badhe. Namung nyun sewu para kiai, para masyayikh pondok-pondok pesantren ingkang kados ngaten menika nggih kedah waspada. Amun ngantos ndadosaken israf utawi ifrat, artosipun melebihi batas, over. Sehingga akhiripun supe kalian kitab kuning, supe kalian ngaos, kita kedah saged tawassut. Jaga umume ya, jaga ngajine iya. Nek jaga umume gampang, jaga ngajine iki ora gampang. Sebab ngremenaken lari-lari ngaos niki mboten gampil lho, Pak. Mboten gampil. Mila saya menika menawi panjenengan pasrah dhateng yai, yai niki anak kula dherekaken panjenengan, nyumanggaaken panjenengan, awon sae wonten panjenengan. Pun. Ini Pak Yai tamtu sudah paham dan memang waspada. Bilih lari menika mangke pun salap wonten pundi. Sing ngatur Pak Kyai kalian para putra ingkang membantu yai. Terus guru-gurunipun, pengurus-pengurusipun menika mangke ingkang ngurusi. Sekali lagi tanpa membiarkan masalah-masalah satu karena yang lain, membiarkan umumnya karena ngaji, ngajinya karena umum. Napa malih masalah ngaji ini yang hakikatnya jauh lebih penting. Karena apa? Ngelemaken lari, murunaken lari, ngaos menika sangat sulit. Panjen ngaji ki luwih angel tinimbang umum. Saestune ngaten. Mila saya menika kadaipun lari-lari amrat ngaos menika. Tapi berkah ketelatosan dari kiai, ketelatosan saking pengurus, lari-lari purun ngaos. Bahkan kadang-kadang saged berhasil kanthi sae. Kados wonten ploso samangkin modele ngaten niku. Lari-lari dipun sekolahaken wonten Jawi, tapi pondoknya sendiri tidak ada sekolahan umum. Apa ini artinya? Apa ini maksudnya? Mangke menawi kita nglebetaken sekolah umum ke dalam pondok pesantren, sekali lagi ingkang kita lebetaken sekolahanipun. Jadi SMP-nya, SMA-nya masuk ke tengah-tengah pondok pesantren, bubrah nih mangke. Pasti wibawa daripada kesalafan hilang, wibawa daripada kitab kuning hilang, dan anak-anak pasti tidak akan menyenangi yang namanya ngaji, yang namanya balah, yang namanya sawir, yang namanya tahfidz dan lain sebagainya. Ini dampak negatifnya kalau kita masukkan formal wonten saklebetipun pondok pesantren. Mila kita kedah waspada dalam masalah ngaten menika. Terus anak-anak kita kedah paham nyapa kok ogak dienekne sekolah ning jroning pondok pesantren. Itu nanti akan memansuhkan pondok pesantren dengan segala kegiatan aslinya, minal ngaji dan lain sebagainya. Menikolah sebabnya. Alhasil para rawuh pancen nyun sewu, giring anak lari
Dateng ngaos menika membutuhkan cara tersendiri, membutuhkan kelihayan daripada seorang kiai, dan itu tentu tidak perlu kita pamer-pamerkan. Saya sudah mampu menjadikan santri-santri saya itu umumnya baik, ngajinya baik. Kita tidak perlu seperti itu. Tetap bagaimanapun kita harus melakukan semuanya itu dengan bijaksana dan keikhlasan, dengan tulus murni lillahi ta'ala. Jangan sampai kita cuma pomar pamer, tapi hakikatnya anak-anak kita tertinggal dalam hal-hal tertentu daripada pengajian atau pelajaran umumnya. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, pancen beban kula panjenengan sebagai umat Islam amrat menapa malih sasampunipun ningali situasi dunia sak mangken niki, terutama nggih niku wau ningali situasi wonten Teluk, wonten daerah Timur Tengah, wonten Arab, prihatos kita, prihatos agenge godaane gerombolan-gerombolan ISIS dan lain sebagainya menika sangat meresahkan. Mosok ngantos Haromen dibom, Mekah dibom, Madinah dibom. Ini kan sangat meresahkan kita, padahal negara itu adalah negara haram, tanah yang mulia yang tidak bisa kita berbuat semaunya di sana. Mila saya menika kita nggih prihatos, namun kita tetap yakin bahwa Allah akan memberikan pertolongan yang sebaik-baiknya. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, putra panjenengan lebetaken wonten pondok pesantren menika kula suwun ampun ngantos terlambat. Artosipun pumpung tasih alit enggal kita lebetaken saderengipun terlambat. Saplari menika ibaratipun ranting utawi pang-pangane kajeng. Ampun ngantos terlambat. Menawi tasih ranting bisa kita luk, kita atur, kita bengkokkan dan lain sebagainya. Nanging menawi sampun kajeng kayu sulit. Innal husuna idza qawamtaha tadalat. Ranting itu kalau kita luruskan bisa. Walayalinu idza qawamtahul khashabu. Tapi kalau sudah kayu diluruskan tidak bisa. Semanten ugi lari menetasi alit mlebet wonten pondok pesantren diatur menika gampil. Tapi nek sampun ageng nyuwun sewu, wis ngerti bocah apik, wis ngerti pacaran, wis ngerti macam-macam, tantunipun nggih sulit. Qad yanfaul adabul ahdasa fi sighari wa laysa yanfa'u inda syaibatil adabu. Nek tasih lare dipelajari adab gampil, tapi nek sampun ageng sulit untuk bisa menerima adab utawi tata krama. Padahal adab ini penting. Mucal adab datang putra-putra ini sangat penting. Al adab fauqal ilmi. Adab itu di atas ilmu. Pintero kados pundi menawi mboten wonten adab, tentu itu juga sangat tidak baik. Tetap adab itu di atasnya. Mila kanjeng Nabi dawuh adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Aku ki sing mulang adab Gusti Allah taala. Mulane takdibku ki diapiki karo Gusti Allah taala. Wa qala li khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Niki kanjeng Nabi. Mila sae menika monggo putra-putra yang ngetasi alit kita kesaken datang pondok pesantren. Apa gunanya? Kok tebih-tebih kita pondokaken lho. Niki sampun termasuk resep Imam Syafi'i, tagharrab anil autani fi talabil ula. Kowe ngedoh sangka omah dalam rangka mencari kemuliaan. Nek panggah ning nggon sing cedhek karo omah, engko mboke masak mambu pengen mulih. Biasane ngoten nggih, mambu ki mari goreng-goreng apa pengen mantuk. Tapi kalau jauh mboten. Bahkan kadang-kadang bapak ibune Suloyo tukaran ikut campur. Karena dekat, karena dengar. Mila saya menika kita perlu membawa anak kita itu ke tempat yang jauh. Kita pasrahkan datang Allah Subhanahu wa taala dengan niat yang baik. Gusti niki anak kula pondokaken teng Kediri misalnya ngaten.
dari Brebes tapi dekat bagi Allah. Karena apa? Sepiro ambaning bumi menika fi qabdatillah, masih dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Kita tawakal. Tawakali penting, Pak. Tawakal, kita tawakal datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab kula panjenengan anak menika sedaya ingkang damel, ingkang kagungan, ingkang memiliki, ingkang nyetir adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita pasrahaken rika. Wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Para rawuh, kita menaik bicara masalah anak itu memang sangat penting. Apa sebabnya? Kados pundi nggih? Kula natos, Pak, setunggal acara halal bihalal ngaten iki, tapi wonten Surabaya. Nalika semanten kula tasih radialit. Judule acara ngeten iki, judule sing ditulis bocah panitia niku, kita bawa kemana anak kita? Kita bawa kemana anak kita? Judule ini antik ngoten niku. Lah sing pidato nalika semanten iki termasuk Kiai Ahmad Siddiq Jember, nggih, sing natos dados Rais Am NU. Kiai Anwar Musaddad saking Bandung. Kiai Imron Hamzah saking Surabaya. Niku sing pidato halal bihalal. Loh, jawab pertanyaan ngeten niki sedaya kiai ingkang pidato niku benten satu dengan yang lain. Wis macam-macam jawab ini. Kita bawa ke tibuan. Sing paling menarik jawabannya Kiai Anwar Musaddad. Anak kita itu akan kita bawa mati. Lah nih. Jadi kalau ada pertanyaan kita bawa kemana anak kita? Akan kita bawa ke kubur. Nah, ini perlu kita pahami ingkang saestu. Inilah jawaban yang paling benar. Ini identik dengan apa yang dikatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iza matabnu adama ingkoto amalu illa min salas. Menungso ki nek wis mati amale pedot kecuali sangka perkara telu. Sodakotin jariyah, sodakoe wis kemarin-kemarin tapi pahalanya masih lumintu. Kita masih selalu mendapat transfer pahala saking Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya sedekah jariyah. Misalnya kita membantu pembangunan masjid, membantu pembangunan jalan untuk umum, membantu pembangunan pondok pesantren, madrasah-madrasah. Sedekatin jariyah. Sedekahnya sudah selesai tapi pahalanya belum putus. Nah, ini penting sekali. Sedekatin jariyah. Kaping kalih wa ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu yang kita pelajari, yang kita ajarkan, ya, ingkang manfaat. Ilmu ingkang manfaat. Nah, sekarang pertanyaannya, ilmu apa yang manfaat itu? Apakah ilmu umum tidak manfaat? Oh, bisa manfaat. Ilmu manfaat itu adalah ilmu yang mendekatkan kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, itu namanya ilmu manfaat. Wes ilmu apapun, termasuk ilmu aljabar barang, ilmu bumi, ya kalau memang itu yuqarribukum ilallahi subhanahu wa ta'ala, ini namanya ilmu nafi. Ilmu nafi. Sebab kanjeng Nabi dhewe dawuh yang ngoten, kullu yaumin la azdadu fihi ilman yuqarribuni ilallah fala buri kali fitulu isyamsi dalikal yaum. Artosipun setiap hari di mana aku tidak menambah ilmu yang mendekatkan aku kepada Allah, maka berarti aku ini tidak mendapatkan berkah di dalam terbitnya matahari pada saat itu atau pada hari itu. Kanjeng Nabi mawon dawuh ngoten niku. Jadi setiap hari kok gak ketambahan ilmu sing nafi, ilmu sing nyedek ning Gusti Allah taala, berarti ora entuk barokah ing dalem metune srengenge pada hari itu. Nah, berarti ini kesimpulannya, mencari nilai tambah di dalam ilmu itu memang wajib oleh siapapun, oleh siapapun. Nah, ini loh, wakun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi.
Kowe saben dina iki usaha tenan tambahin ilmu. Kamu harus berenang fi buhuril fawaidi, di dalam lautan faidah. Niku dawuh syair ngono wau menika. Memang kita harus mencari nilai tambah. Waqul rabbi zidni ilma. Kanjeng Nabi didhawuhi wa qul rabbi zidni ilma. Muhammad ndonga kowe, dongane unine Rabbi do pangeran kula, zidni mugi nambahi tuan ing kula ilman ing ilmu. Kula niki panjenengan tambahi ilmu. Kanjeng Nabi lho, a'lamun nas ajmain, diperintah mencari nilai tambah. Mengapa kita yang cuma seperti ini tidak mau mencari nilai tambah, bahkan merasa kita itu sudah super. Aku wis ngalim ora perlu ngaji. Oh, bahaya. Masya Allah. Kita dipun ngendikaaken, setiap orang itu sebenarnya pandai, pinter, selama mereka tidak merasa pinter. Fa iza dzanna annahu alim faqad jahil. Kalau seseorang sudah menganggap dirinya pinter, maka mendadak sontak mereka itu bodoh. Jadi senajan kiai perlu ngaji, perlu banget, perlu. Wah, nek kiai kok ngaji ae banget loh, perlu. Kepada siapa mengaji? Ya kepada siapapun. Senajan karo bocah sing jek enom, ijeh cilik tidak masalah. Nggih, kalau wau kula matur, fakam min sohirin la khadzat wa inayatu minallahi fahtajat ilaihil akabiru. Banyak anak-anak kecil yang mendapatkan inayah dari Allah Subhanahu wa taala, kemudian dibutuhkan oleh orang-orang yang tua, orang-orang yang besar, orang-orang yang tinggi derajat dan pangkatnya. Karena apa? Mendapat inayah dari Allah Subhanahu wa taala, pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan terus jelas kita ngaji tidak boleh berhenti kapanpun. Tolabul ilmi minal mahdi ilal lahdi, itu memang benar. Jadi kalau sampai kita kemudian merasa super, sudah bisa, tidak mau ngaji, fakut jahil, kita mendadak sontak, hukumnya kita itu bodoh. Menungso loh Pak, menungso menika kan makhlul katok wal kemejan. Nggih, menungso ki nggone lali, nggone luput. Asale apal alfiyah. Mbuh mergo kesuwen lan ning omah ilang alfiyahe. Apal Quran kesuwen gak didres, akhirnya hilang Quran nih. Masya Allah, Masya Allah. Mila saya menika kita nek pancen kagungan apalan kedah dipun jagi ingkang saestu. Aja peh tahu apal terus muni saya itu hafal Al-Qur'an. Loh, tahu apal iya, tapi nek sampean kok sembrono ora tahu ngaji, ora tahu maca Al-Qur'an, Quran bisa hilang. Sebab diupamakne wong apal Quran ki kaya dene wong duwe unta. Nek disrimpung ya gak lunga, tapi nek dicolne lunga ilang. Quran semanten ugi. Dijarne gak tau diwaca, gak tau didres. Roh-roh gak apal. Blekak, blekuk, lali kabeh akhire. Mergo gak didres, gak tau diwaca. Mila saya menika kewajibane wong sing apal Quran diwaca dengan baik, di samping menika selalu tadabbur mengenai ma'anil Quran, mengenai ghara'ibil Quran. Jadi kata-kata ingkang aeng-angeng, ingkang aneh-aneh wonten Al-Quran kita pelajari, kita pahami. Itu kewajibannya orang yang apal Quran. Jadi nek wis apal Quran kewajibannya akeh, njaga Quran dan usaha memahami maksud Al-Quran. Aja mek tinggi wacan-wacanan gak cukup. Ayo tenanan difahami Al-Quran, makna Al-Quran, arti daripada Al-Quran. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, pancen ngaji supados hasil menika kathah hal-hal ingkang kedah dipun kuasai ing antawisipun sifat-sifat qanaah. Lajeng wonten malih sangat penting inggih menika himmah. Himmah menika cara anune cita-cita, cara Jawa gegayuhan. Gegayuhan kita kedah gadah himmah, nek mboten gadah himmah ngaji nggih mboten badhe hasil. Harus ada himmah. Aku harus menguasai kitab iki, aku
aku harus apal kitab iki, aku harus paham kitab iki. Nek sampun ngaten kemudian dilakukan apa yang diinginkan itu dengan benar, insya Allah saged berhasil. Nek mboten wonten kitab Taklimul Muta'allim, mboten wakhirsun nggih mboten saged hasil. Di samping menika ugi penting malih kita selalu mendekat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun dhateng Allah mugi-mugi diparingono buka atine diseni ilmu sing manfaat. Ilmu ingkang saged dipun amalaken kanthi sae. Syukur-syukur ilmune barokah, mulih ka pondok teka omah saged nggelar-ngelaraken. Nggelar-ngelaraken syariah, bidakwah dan lain sebagainya. Syukur ngaten menika. Ning andai kata tidak, ilmu itu pun tetap merupakan mutiara yang harus kita simpan dengan baik. Kita amalaken kangge kita piyambak secara pribadi, kangge anak-anak kita piyambak ingkang kagungan putra. Lah ngaten. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, ingkang kula aturaken menika sedaya namung demi supados pondok pesantren ingkang kita miliki, pondok pesantren ingkang kita tempati, pondok pesantren ingkang sampun kita kenal menika saged gesang kanthi sae. Sebab samangkin untuk mengenalkan pondok pesantren ke dunia luar, kadang-kadang kita niki amrat, koyok malu, koyok isin. Tapi alhamdulillah, kados kula barang ngeten niki pun nekat. Ya memang duweni pondok pesantren. Kadung dadi bakul pondok pesantren. Jadi kemana-mana kita promosikan pondok pesantren itu. Dan insya Allah itu pun tidak keliru. Pondok mana saja, tidak hanya Ploso, pondok Lirboyo, pondok Tegalrejo, dan pondok-pondok yang lain, pondok Sarang dan lain sebagainya, sama saja. Sing penting ngaji. Nah, santri-santri nyun sewu nih, dari pondok manapun juga harus kompak, rukun, ittihad, harus tajammu, berhimpun. Masih alumni Sarang, alumni Lirboyo, alumni Ploso, harus rukun. Jangan kemudian mengatakan saya itu alumni Ploso, saya tidak perlu sowan ke sana, saya bukan muridnya kiai itu. Jangan pernah katakan seperti itu. Silaturahim itu penting. Panjenengan kedah menjadi alladzina yasiluna ma amarallahu bi ayyusal. Silaturahim itu penting. Kalau wau kula matur, silaturahim itu bisa menambah umur, nambah rizki, nambah tabungan, nambah mahabbah fil ahli, kasih sayang di dalam kekeluargaan. Itu adalah silaturahim. Kadang-kadang wonten tiyang niku dulur padahal ora tahu silaturahim. Ngoten niku bahaya sangat. Santri harus senang dengan silaturahim. Panjenengan sakit nggih, panjenengan gerah, panjenengan sakit, nyun sewu niki pengen waras, diobati kae gak jodoh, kae gak jodoh. Coba panjenengan damel silaturahim. Dateng keluarga panjenengan piyambak, dateng tonggo tepalih, dateng tiang sanes, dateng guru-guru panjenengan. Insya Allah panjenengan diparingi sehat. Niki pun wong salwangsul kula mireng ngaten niku. Tombone wong loro ki diantaranya adalah silaturahim. Ning niki panjang nggih saestu. Kanjeng Nabi piyambak merintahaken dateng sahabat ingkang sakit gayenen ziarah, sonjo nang tonggo, nyang dulur, insya Allah dadi tombo. Nah niki lah contohnya ngoten niku. Mila santri-santri pun dengan santri pondok lain harus tetap menyambung kekeluargaan dengan iktikad yang benar, dengan husnuzon, dengan memperbaiki zon, ampun ngantos suuzon. Para rawuh menika kala wau ingkang kula aturaken nyun sewu kangge kita sedaya sangat perlu, sangat perlu. Monggo kita angen-angen piyambak-piyambak. Piye ya amprih santri iki iso api, iso megah, iso meriah, iso syiar. Niki monggo kita atur bersama. Kados ngeten niki wau sing didhawuhaken panitia. Santri-santri kadang-kadang dikumpulne angel. Nggih niki termasuk penyakit awake dhewe. Penyakit kula panjenengan teng riku niku dijak tajamuk ki angel. Saya ini mboten ngoten niku, ya digampang saja. Kita menghadiri dakwatil Islam wal muslimin, diundang pengajian ke sana ke sini kita ngikut mawon.
Pancen nggih ngoten niku sing sae. Ampun ngantos diundang yo gak teko, jak nyapa-apa ora gelem, duwene males, jak kerja yo males, ampun ngantos ngaten. Monggo kita persatukan, kita cancut tali wondo. Di samping kita ugi penting belajar ngopeni bisnis ekonomi. Santri memang harus serba bisa. Santri memang harus bodean. Kiai pun harus bisa yang namanya masalah ekonomi. Sawun ngantos dadi kiai kangelan golek rezeki, kangelan nyambut gawe, ora iso budi, ampun ngantos. Itu semua bisa dipelajari dengan mudah. Dan kalau kiai sudah bisa seperti itu, ini nanti santrinya pasti akan menirukan seperti itu. Ngen kula niku wonten namine Kiai Toha almarhum. Wonten kota, wonten bandar griko. Santri-santri ini dibelajari nyambet damel. Lem belajari pripun? Kan kota, wonten pinggir ngaten, kota Kediri. Lah, rumiyin tapi niku celak kali stamplat bis. Santri-santri niku menawi injing medal datang stamplat bis. Nggih, beto dagangan, permen, rokok dan lain sebagainya. Niki santri pancen dibelajari ngoten niku, dodol rokok, dodol permen. Akhirnya kados pundi? Nggih dilalah manfaate nggih ageng. Malahan wonten sing dibelajari damel tehel, dibelajari nopo nukang-nukang. Sampai di rumah mereka itu punya keterampilan untuk mencari uang. Niki nggih perlu ngaten niku. Mergi nggih zaman sahabat piyambak kan nggih ngoten niku. Wonten sahabat dawuh kalian rencangipun. La an alqaka fisuqi ahabbu ilayya min an alqaka fi zawiyatil masjid. Artosipun aku petuk kowe ning pasar nggawa dagangan nyambut gawe iku luwih seneng tinimbang petuk kowe ning pojoke masjid. Kertos panjenengan. Nggih. Aku luwih seneng petuk kowe ning pasar tinimbang petuk kowe ning pojok masjid, iktikaf ning pojok masjid. Ora metu-metu sementara anake gak diopeni, bojone ora diopeni. Padha tangisan Cina. Lah, niki lho. Niki contoh ngaten niki. Mulane santri nggih semanten ugi. Santri harus bisa belajar nyambut gawe ngoten niku, menghasilkan uang itu penting sekali. Nopo marung, nopo ini penting saestu. Ampun ngantos dianggap donyoan lah. Donyo iki lek pancene kangge sesuatu sing positif dan benar, ya merupakan sesuatu yang baik, merupakan akhirat bukan dunia lagi. Jadi uang kalau kita gunakan dengan baik, kita gunakan dengan cara yang wajar sesuai dengan tuntunan kitab, itu juga sangat baik. Mila nyuwun sewu, santri pun harus belajar seperti itu. Amun ngantos mboten saged. Kiai-kiai pun harus belajar nyambut gawe, golek duwe, daripada mangke dipun suudzoni tiyang, kiai mek gon jagane santri, jagane amplope santri. Ini bahaya, merendahkan martabat perkiaian. Tapi kiai harus tegak, ngoten, memang harus tegak. Mila kula nek ningali kiai-kiai sak mangkin alhamdulillah, mboten enten sing mboten tegak. Tak delok sing kiai Subhan, sing kiai sapa, tegas, tegak, suge-suge. Montore yo apik-apik, daleme yo apik-apik. Alhamdulillah, memang harus begitu itu. Bahasanya kula biyen duwe santri nek engkres to senengane niku. Irfa ra'sak, zayyin siyabak fa innal khusyu'a fil qalbi. Ngoten niku unen-unenane. Irfa ra'sak, ndanga. Zayyin siyabak, klambine sing apik. Fa innal khusyu'a fil qalbi. Khusyuk nggone ning ati. Mosok khusyuk nggone ning bathuk. Alhamdulillah. Para rawuh niki sing kula saged matur wonten ngarsane panjenengan, kula mboten saged dangu-dangu. Wong kula nipun kesel. Terus terang kula nipun dugi Jakarta napa. Nggih namung ngeten niki nuruti undangane para alumni. Tapi alhamdulillah min babi tahadus bin nikmah. Kalau wingi teng Jakarta niku wonten kanca 700-an kempal dalam rangka halal bihalal ngeten niki mutakharrijin al-falah. Kula bingah sangat, malah sampun wonten lare ingkang mboten panggih kula bareng ngeten niki
15 tahun, 20 tahun lagi petuk kalau winginan ini kula ngrada gumun ya. Kok santri kaya ngene. 11 gak tahu ngendangi kiai ini blas ngoten. Lah kula gak ngoten niki kula ngalahi teng panjenengan. Mestine panjenengan niki istilahnya nyang ploso ngono terus petuk teng ploso lek gak iki kiai ini geret nyang Brebes iki. Bahkan teko Jakarta. Dek kalau wingi niku kula dilalah saking Jakarta. Mestine kula niki mandhap teng Surabaya. Panitia nggih kurang ajar. Kula niku ditukokne tiket niku didukne mantuke niki lho teng ngene Jogja. Aku lah bingung kula. Wah. Lah padahal kula pun merintahkan lari-lari. Undangan Jawa Tengah itu tulung saman gagane kabeh kecuali Jakarta. Kula ngoten. Mergo aku awakku wis kesel banget. Lah kok ditukokne tiket berangkat dari Surabaya ke Jakarta, Jakarta medune Jogja. Loh, lha iki berarti lek sik kol kodim ejen. Wis bangga kena wong Jawa Tengah ya aku. Kula ngoten. Ya kula niki pun ngaten nggih Pak. Pun kesel sangat. Kula niki melampah pun kangelan ngangge klambi ngeten niki nggih pun rada kangelan. Ya Allah. Pendongaaken mugi-mugi diparingi syikhah wal afiyah wal mu'afat daimah semanten mugi panjenengan mugi-mugi diparingi panjang umur. Mugi-mugi diparingi barokah, paringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah, putra-putra dados dzurriyyah thayyibah. Nggih niki penting. Panjenengan nyuwun piyambak dhateng Gusti Allah taala. Ya Allah Gusti, anak-anak kula panjenengan openi ingkang saestu, panjenengan tarbiyah ingkang saestu. Kula piyambak nggih panjenengan tarbiyah ingkang saestu, matur piyambak kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Harta kekayaan panjenengan ingkang paling berharga adalah putra-putra panjenengan Pak. Nek saged sukses panjenengan didik para putra, insyaallah panjenengan badhe menemukan suatu mutu manikam sakti ingkang luar biasa. Mila ingkang saestu anggen panjenengan nyuwunaken dhateng Gusti Allah mugi-mugi putra menika saged dados dzurriyyah thayyibah. Saestu niki penting sangat. Ni'amul ilahi al ibadi kasiratun. Nikmat di Gusti Allah yang kawula akeh banget. Wa ajalluha binajabatil aulad. Tapi sing paling gede nek anak ki pinter ngaji, pinter umum, pinter nyambet gawe, pinter sembarang kalir. Sedaya niki penting saestu. Nyambet gawe dengan segala bentuknya. Nyambet gawe sak mangke niki wah modern Pak. Kula piyambak mboten ngerti, tapi macam-macam cara nih yang nyambet damel niki. Nggih sing pinter lari-lari ngeten niki. Sing mudah-mudahan mempelajarinya mudah. Lek pun kaya kula ngeten maklum pun ketendang napa nggih? Error tok isine. Pun wis gak enek anu wis khasiate wis entek istilahnya. Kantun lari-lari mudah-mudahan niki. Belajar mengembangkan perekonomian. Niki penting sangat. Aja sampai awake dhewe dadi wong melarat. Mergo apa? Kadal fakru ayyakuna kufron. Terus kemelaratan itu bisa menjadikan orang itu orang yang kufur. Nah niki naudzubillah min dzalik. Milane nyuwun dhateng Gusti Allah kan disaestu. Nyuwun yo tandang, ora cukup nyuwun tok ndonga tok ning ora tandang. Ya waqi'ah yo sing ajeg, tapi nyambut gawe yo sing tenanan. Waqi'ah niki penting lho, Pak. Nggih kedah niki waqi'ah sampune salat asar diwaca ping 3. Pokoke bar salat asar jam 3 kan pun mancing nek tenggen kula teng mriki mestine jam pinten asare? Jam 3 langkung pinten ngoten nggih. Langkung sedosoan ngoten menawi teng mriki. Utawi langkung seprapat wis maca waqi'ah ping 3. Wis salat asar maca waqi'ah ping 3. Saben dinten ngoten niku insyaallah niki waqi'ah niku tolake melarat istilahnya. Kangge menangkal kefikiran ampun ngantos supe panjenengan syukur ditungani sun wajibil yasar wala tuhinni bil itar fa astarziqu talibi rizqik wa astaqtifat sirara khalqik wa ubtala bidam mimman mana'ani wa astaghila bihamdi man a'tani wa anta min wara'i dzalika ahlul wal bana kama sunta waji'an sujudi lalaka fasunni anil hajati la ilaik bijudika wa karamika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Angger maca sak surat diwaca niku diapalne Pak surat waqiah kersane gampil, kersane panjenengan saged kalih kerja kalih napa ngaten nggih kalih momong kalih napa saged ngaten. Tapi sampun ngantos dipun tilaraken niku penting salat waqiah niku
Pundi-pundi kitab insyaallah wonten keterangan ini. Kula kinten cekap ngaten kula matur, kula pun payah niki nyuwun ngapunten ingkang agung dhateng panjenengan lan matur nuwun kula panjenengan hormati kados ngaten niki khususipun dan kanca-kanca panitia matur nuwun jazakumullah bil khair. Kula kinten cekap ngaten mawon akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.